Wong ora lho Ren. Wis aku nyinyi pisan membuli kowe rono dikeki. Lah aku yo tik-tik kowe pindho lho kowe pisan. Nek rono ora dikeki blas. Piye? Jenengan punya SOP gimana? Salto ngetang ngulon. SOP-nya begitu. Tangan cairnya berapa nanti? Kita harus menyesuaikan karena BPJS Riau itu adalah mandiri. Beneran ya, mungkin ini yang ngono kuwi lek ngono tibu mak glubuk kene. Ini zaman modern, guys. Iya no, semua itu di BPJS. Tapi untuk kalangan Riau mandiri. Orang sing nanggung. SOP sesuai SOP, ngetan kon nggih kelas. Oke, keterangannya sing jelas no. Ayo, Beno. Contoh. Aku sih. Iya dong, aku koyo ngene urung dikeki yo. Ya, yo. Kertas batu gunting. Ya, kowe tadi. Kertas batu gunting. Nah, kalah ya. Yo, awal semua tuh pembukaan 50.000. Oh ngono. Kedua nanti yuk gak ngerti.
26 lebih. Iki tahunnya 2026 sih mbok tampil iki zamane kedul 95 wi. Begini kita, aja nutupi YouTuber ben ketok dasku. Ayo iso. Ini peraturannya Backflip ketika backflip salto ke belakang. SOP sudah apa jenenge? Dikukuhkan bahwasannya salto ngetan ngulon langsung jaluk. Anu 15.000 wis. Mereka sesuai prestasi itu sesuai akreditasi. 2026 kayak ngene iki zamane kedul iki. Aku iso modern. Monggo kita jual beli, guys. Terang ya jual beli. Oke. Nah, golek aku apik 100 berarti ya. Riwan Bu, saya sebagai pelatih. Nyonya Atau dua mungkin 1.000. Hasil wedok minggat gak ya? Kebun. orang apa tak tampil nih saya ben ngerti wong Ya ya. seperti tampil sih. Coba kira aku melu-melu. Iki sik pencapai masuk suntas 100.000 kene. Kalau tak jaluk karo kowe iso. 2026 musuhnya nganggo kasir. Ketekno menawa mana? Ketekno menawa mana? Orang. Iki kita ora padha karo biasane. 5 0 papat iki berarti 50 dibalik 50 100 ning kene nenek 50 pinggir nah terus ning kene nenek pinggir 50.000 Kene 100.000 200.000. berarti sesuai SOP. Apa aku goblok to iki? Makanya sekolah cumangan bangku le. Lah piye? Makanya pendidikan. Iki ono 50.000. Abangnya 100.000. Piye to, Bu? Boleh abang 100.000. Bu. Sing abangnya 100.000 ya, Bu ya? 5.000. Sing abang 5.000 malah. Ampun ta. Hah? Sewa tak pancing tak wobone iki. Baru muni nggih tak takoni ya. Pasti jenengan punya. Bae jawabe 5.000. Kok iso? Di Joko, ayo iso. Ayo. Ayo nek iso. Bunda, terima kasih ya Bunda. Panek Bu. Wong aku ki arek iso. Ngene iki ditanggap sing profesional arek iso. Ayo tampil. Arek iso. Loh, sing nom iki jalur nom semangat lek. Jalur dong sing semangat. Arek iso aja nubruk. Arek iso. Didelok ya. Sing tenang, bae tentara iki gasmu ya ora iya. Tenang. Iso. Jalur bojo loro. Ya, iso.
Ada iso, kowe iki disambut karo ayu. Kowe iki maca sing ganteng. Tebar pesona. Tebar. Ora romantis blas. Wong despres iki sing apik. Ayo iso. Kowe mau tahu ganongan ganteng enekno. Kalau tuh ganongan elek koyo awak. Terima kowe ora bagus tapi yang lebih. Lah, lek elek iki paling ngomong iki, aku kan ganteng kali iso. Urung, ganteng kuwi piye? Heh? Urung percaya lek aku ganteng. Tak buktikan lho. Kok bisa wong wis ketok lho. Ketok, Wong iki wajah-wajah. Hei, wajah-wajah TikTokers. Ngomong ki jangane to. Iki digas iso dangak-dangak gak iki? Iso. Nggih. Iso. Digas kok gak iso lho. Ora iso. Gaspol dangak. Gaspol dangak. Iso ora? Alah ora iso. Lah iki tipis teripek lho bos iki. Boleh ke suruh Putri Riza ngopi iki lho genah vitamin tok. Tak kasih foto kalau enggak tahu. Wong iki aja body shaming ngene nyapa ta iso. Sesuai ini kan bisa yang aku cinta. Iki aja lesek. Ngene-ngene yo kaya gitar Spanyol. Iki aja lemu-lemu ini gak penak sawangane wong iki. Oh iki iso. Wong duwe gitar Spanyol iso ngono iki iso. Panganan ngono kuwi alumni to. Nah, iso.
ngerti ya? Iki ngene iki nyapa ngono. Nyapa wong benakne tas iki lho iku rasa kaya nafsu-nafsu ngene iki. Ora nafsu kowe kan. Ora to. Loh, sampean saiki sapa to ora to dhewe wong ayu. Kok ora pede ning yo ngoco nek kowe elek. Gelem maju ora? Putrisya. Ngabani ora nyapa. Kau lemah. Wedi lho karo kowe, pasuk. Aja keren-keren. Wedi dah. Wis kaya lemah-lemah. Andiku yang ngimbangi birahine. Wedi ya? Wedi. Rawe ki primus lho. Cintaku lemper karo nyawang. Oh. Pengen numpak motor King, Fish Air apa motor Legenda? Numpak aku. Mohon untuk YouTuber di skip ya. Ini nanti dari rumah gengger gitu. Menimbulkan fitness ya. Tak motorku tak setatar, tak gondeli, neng rasane, neng awak. Loh. Iki iso merem. Kowe iki pabrik mungkin lho. Orang ngono. Iso. Numpak motor biasanya wong lawas piyen? Helme ndangak, karo ngadep wis Oh. Kalau wong
wong tuwek. Masuk Pak Edi gitu. Pak Edi wong tua. Digontek kan masuk ayam mendem. Apa? Jangan wongnya mangat. Oh. Mbak Kamto ini biar lemon tak goceng api ya. Oke, wes tak baleni lah. Makasih ya. Kebalik nih gue mau. Gue mau kebalik nih. Lempernya makasih. Untuk Eri. Entek no ya, aku sebagian. Ya. Iya. Every. Randy, wong bae iki lho ya ampun, iki bae iki lho ora Jawa ngene-ngene. Jawa niki brambang, ngono-ngono kuwi. Bangku nyapa ya. Padhe ngapunten iki sanes rombongan kula. Iki rombongan kula banungan tuwek. Ngapunten ya Padhe niki. Sanes rombongan ngapunten sanes rombongan. Ora meh. Ngapunten. Niki mbok cerdase ra apa-apa nggih, Pak. Sanes rombongan. Mas, boleh metu ndi enggak? Ngapunten niki diriyane ngaku jaya nggih. Ngaler sing gedhe jenglok jembatan ngaler. Ket eten tulisane Plang Jabri Galeri. Ha, to mriku. Ya, ya gitu. Ceplone terus anu kali ora apa-apa. Lho, iki pesugihan ora apa-apa iki. Iya, ini tumbal-tumbal maaf iki sana iki sana. Sami titip aku lho. Maksud tak wong aku ya pengen roh sejane sapa jenenge mantene sing tenan iki sing ndi mbok digone ngarep lho Mas bisa. Wong Medion kok kira roh piye? Bagi ya di apa jenenge ditanggapi kudune ora ya roh sing ndi. Rumah kono bagi kowe dhewe aku Medion kok aku. Iya jadi drongane prik-prik iki. Dire. Ndi? Sing ndi? Lah kuwi jan rene to, Ren. Ayo. Bareng iki Mbak Ewi ya. Ah, rene rasa. Ayo. Kowe iki kabotan duwe nek apa? Ngomongi ora iso. Masuk Mbak iki ketesuk maca urung dilaki. Ya kok gelan to. Antara duwe gawe. Ngono iki raine ora ngene. Abotan wedak maksudku. Ora iso. Tandur rombonganmu kono. Iya. Ora iso. Nggih sugeng semangat. Mriki. Ingkang kula hormati. Ingkang gadah damel. Sembah salam atur jenengan sedaya kekalih. Kula hubungane mugi-mugi dados temanten sakinah mawaddah warahmah. Amin. Iki to mantenan to? Mantenan iki nggih. Kowe ngerti ra jenenge sapa? Tukar rafalan piye to iki? Kenapa iki? Yakin kan? Aja nyakel bu aku ora duwe duit to bukan nyawer.
bojone ning kene lho iso iki. Bojone sampean melok dagelan nyawer iki. Nggih, tuno jenengan kekalih pingaringan rezeki lancar. Amin. Barokah. Amin. Selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Kula tak kandha nggih, walaupun kula niku tiyang nem tapi kula pun entek tinju. Pengalaman. Pengalamanmu oke percaya aku masuk. Oh, bolo bakso. Aku gelene kono madu dah. Tidak menjadi masalah. Tidak menjadi masalah. Masa lalu itu adalah pengalaman. Masa depan itu menentukan kehidupan yang baru. Bos. Saya kayak gini. Dongane. Tapi ye. Iki dikei opsi lho ning kene. Sehat gendir. Pikir iso. Alon sik ning kene dikei opsi lho. Wis maju ngene iki ya opsine iki Pakai kiris. kiris iki. Kiris Combetan. Kiris. Tak omong itu. Oh iki ada iso. Ning kene iki ana 3 opsi gitu. Sing pertama lek ora gelem nyawer iki yo ndadake iso joget ganong gitu. Opsi pertama. Nah, opsi pertama. Opsi kedua. Opsi kedua lek ora iso nyawer, lek ora iso ganong, ndadake ngedrek gitu. Nah, kuwi ngedrek ku lek ketiga lek ora iso apa kabeh gitu. Nah, nyawer iki kene dhewe gitu. Kene dhewe nyawer lek ora iso apa-apa, tapi nek umune iso ganong kan yo lumayan ora iso nyawer ya. Atile kok ibuke dhewe. Nah, kudu iso no lek iso. Monggo ditanjakne wong Ponorogo. Lah. Yo. Pilihannya apa? Pilihannya apa? Timbang nyawer. Kowe ora aruh to. Kowe ora aruh. Iki sapa? Iki sing wedok sing duwe Mekah. Wong Arab lho iki. Ngawur. Arab pating genah iki sing panang. Ayo ganong dulu lah. Ganong dulu lah. Nah. Sebagai tim ini kerja penari sama pemusik. Kok kira aku dewe? Urip dewe iki ora iso, Bos. Barang siapa? Bener balik. Dapat sawaran setor mengawet. Kita bisa sama. Masuk. Eren, ayo. Cak Yusuf masuk. Ayo break.
pembukaan karo akhir yo beda. Pembukaan der akhir yo waalaikumsalam. Karyaku. Nah, yo. Ayo ban. Yo, atraksi gulung gemak sih lho masuknya. Partai penutup harusnya der. Nyapa to dader ki nyapa? Wong awake dhewe iki goleke pengrawit ya dader sing iki. Ikhlas lillahi ta'ala ora. Ikhlas. Adewe kakean dosa ganongan. Iya. Kira. Adewe catatan malaikat wis elek ganongan. Oh, sing. Saiki dosane. Yang ajariyah. Ning kene ikhlas. Isin ah. Iya. Sek. Oh, kujulan 20.000 ya. Pak. Tadi kabar sing terakhir 2000-an nih. Ayo, Bre. Apain sih? Gak jelas. Mas Habib. Sampean ora adil. Saya ketahu toh.
Ya. Tukang parkir ae. Mas, sampeyan tukang parkir pasar Regi yo, Mas. Pegawai pasar tukang nari Pokoknya aku bisa ini seneng, pokoknya tak doane mugi-mugi mempelai berdua sakinah mawaddah warahmah. Rezeki lancar, lancar umur, akhirat. Nah, Bar duwe gawe tak dongane rezekine lancar. amin. Ya enggal diparingi momongan. Amin. Sopo to sing nyenengne masyarakat mesti ngamale besok diperhitungkan. Contohnya duwe gawe nanggap riok nyenengne masyarakat. Betul maksud. Plus pemasukan buat kita. Nah, wih, ojo meneh duit kabeh dibiune ning kene. Heeh. Amal jare iso 100% langsung surga. Allahumma. Amin. Nah, wis sing kurang iki aku ya, wi. Oke, Bapak Ibu, ngapunten niki mergi wedalipun dibagi kawula Yusuf kalian Andre kalian Ade. bener. Niki perwakilan Riok Galuh Surya Putra Anggala. Ngaturaken sembah nuwun Sembah nuwun. timbali to mriki ngrejengaken acara temantening Mbak sinten? Dina Deblang bakal jadi rasane mantap. Mbak Dina kalian Mas Ridho. Nggih, matur suwun nggih Mas. Nah, Mbak. Salam kagem keluarga. Nggih. Dek niki wedalipun dibagi. Adik-adik Amerika Serikat iki. Awet wis gending jam, gitu. Nggih. Cekap semanten saking kula mbok bilih wonten tindak tanduk ingkang kirang prayogi pangapunten kang kathah. Sampai berjumpa di lain waktu. Semoga badan sehat walafiat. Assalamualaikum.